aja kelalen sarapan ya. Wong urip ki butuh mangan. Ora usah kae wong graduate ini jemput. Alhamdulillah. Astagfirullah. Amanya man, sekali gara-gara kowe kayak sumpah sarapanku gak ditigul. Astagfirullah, eman lah. Ya Allah, urung 5 menit. Urung 5 menit. Ya Allah, kena moli enggak apa-apa. Gara-gara jeli ya. Sumpah, ditigul ora apa-apa. Nyong anu wong ora Ora dewon nek ewon. nyong anu ora wong jijian. Dadi tigul aja ora apa-apa lah. Wong nyong anu rasikan ya ora apa-apa men. Kae men pada milih dak-dak kae. Kae. Kae, satu ini, bakulan. Sing liyane milih ya, bakulan mangan ya, Jar. Jar, mana Jar? Mana Jar? Man ora apa-apa milih dak-dak, bakulan mangan bae ora apa-apa. Mak, Jar ki, Jar. Ya Allah. Makasih banget, Mbak. Anu wis tigul mbok dadak dipluk. Ora apa-apa. Nek sing nyong dadi bojone Rika ya nyong ora jijian nggih, yakin. Priyatin maning eman-eman mempanganan ora guang-guangan. Rosa maning ya. Iya. Wis Jar, Kena kon gebyok kita.